Lah mboten sing rapoten Pak sinten wonten sing dirawat. Piye kabare? Eh? Godhong jambu apa? Godhong. Godhong jambu nggo apa? Eh? Iku apa? Makan iku anune. Engko tak golekno. Ya. Jenengmu sapa? Isi Pak, assalamualaikum. Jenengmu sapa? Assalamualaikum. Jenengmu. Eh? Ditekoki kok. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Caimin. Jaimin. Oh, Jaimin. Umurmu piro? Desane napa? Orang. Orang kepet iki. Oh, berarti. Ini Mas Jaimin. Mas Niki Jaimin. wonten roti Di kangge Desa Mbak. Morang, Kecamatan. Niki kena rotine Pak. Wis maem durung kowe? Roti ya? Ya. Enak niku dibukane Tak to, bukane Pak. sik, tak bukane. Sik ngose, ngose. Napa niki biskuit? Iki aku ora iso buka. Iso maem dhewe. Iso enak. Lah ngombene gak enak. Dan iku mobilnya kan botol. Oh, nggih. Terus Iki gak usah dibuka gak apa-apa wis parengno bapake. iki sembako, Pak. Wis semuanya ada ya. Terus ini enten baju. Bajune mengke didum. Terus habis kurang ya? Iki sarungnya nggih sarung Pak. Iki bajune iku iki bajune ben sip ganteng ngono. Parengne masih. Halo Mbak. Gelem maem sik. Nggih, Iki tumbas piro, jajan. Piro, Mas? Piro? 50.000, 50.000, dadine 100.000. Nah, kowe dicelengi ya. Ojo ditukokne apa-apa. Lho, Nah. piye to? Kok nek jajan. Gue cekelan. Engko nek wis gak duwe duit lagi gue jajan. Ya. Wis ya? Pun Mbah nggih. Matur suwun. Ya matur nuwun. Duitnya disimpen. Nggih. Nggih. Mbahnya niki ini dulu itu kerja di luar Ya, negeri, kerja di luar negeri. terus punya anak juga Satu, kerja, ya, satu meninggal, kerja di dan luar meninggal negeri kecelakaan meninggal, meninggalnya. punya Sekarang anak, punya cucu dua. punya cucu dua. Mm-mm. Pun sekolah tah cucunya? Pun lulus tapi yo. Oh, pun lulus. Iya. Nggih, nggih, Nek nggih. Mas Rizal ning ndi? Napa? Rizal ning ndi? Teng Ponorogo kan Oh, ning sekolah. Ponorogo. Oh, pun teng ngene Pun Pono. mulai poso niku. Oh. Pun teng Ponorogo Lah, sing Mas ajenge Rizky berangkat. nggih. Sekolah anu bahasa Jepang. Oh, Yang nggih. mbak pun Nggih, teng daftar luar lajeng negeri. mriku. Nggih, nggih, nggih. Mas Rizky ning ndi? Rizky tesih tilem. Sapa ora digugah? Rizky rada anu. Nggih. Rada. Nggih. Ya wis mumet. Yang foto ya, Mbak. Rumahnya masih lumayan. Masuk ya, Mbak. Nggak bisa. Tak, karena dulu pernah waktu kerja di luar negeri sempat direnovasi, tapi sekarang ya Cuma sih nggak ada. kondisi untuk hariannya nggak ada. Kalau putunya sing rada anu. Ini cucunya yang agak gangguan mental. Iya. betul. Neneknya juga lumayan gangguan mental. Karena Mbak ini ngisor. Mak niki enten titipan sembako dari teman-teman, saking rencang-rencang sembako. Alhamdulillah. Kali putune. La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Amin. Allahumma salli ala Tuwek. Allahumma salli ala Allahumma. Allahumma ij'alni min Allahumma. Mugi-mugi doa saiki paringi kesehatan, ketambahan panjang umur, paling kemampuan. Cuma pembalasannya donga selamat, segar waras, sehat. Amin amin. Mak, niki nitip kagem putune sing sekolah. Oh nggih, mengke kula sampekne. Nggih. Risa CM, Risa Chandra Mukti. Niki ajeng anu, mengke wangsul kan malam Minggu mendhet yatra mangan. Oh, nggih. Mergene bulan depan mak tenggene asrama satu bulan 500, mangane dinilai. Niki pun ngeten, pun renang, fisiknya pun lurus. Oh, nggih. Ya, mugi-mugi gol. Nggih, mugi-mugi. Terima kasih peduli teman dari Belanda. Terima kasih Bu Indra dan teman-teman. Oke, alhamdulillah memperhatikan. Ning wong kirang-kirang saithik kan. Duit mangane ya wis. Mbah, iki enten titipan sembako saking rencang-rencang. Mbak, ini dalem pundi nggih? Kula Surabaya. Surabaya nggih, matur sembah nuwun. Titipan. Nggih. Rencang-rencang sanes kula. Oh, nggih, sing tindak mriki iki kubuke Mbak Sar. Nggih. Nggih. Alhamdulillah saged ketemu jenengan. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Oh. Diparingi rezeki Mbak Sar, paringi lancar, panjang umur. Amin. Nggih. Tak cobokno sangune, Mbah. Iki ana titipan sangu piye? Nggih. Nggih, Ngertos, ngertos ya to? Nggih, sok-sok. Sok-sok iki piro to, Mbah? Iki piro? Niki saged. Nggih. Nggih, sok-sok niku nek kepar niku didone iki nggih mboten purun kira niki ketambah niki 20 nggih. Amin, kula matur sembah nuwun. Paring asma sinten? Novi. Pak Nopi. Lah, Mbak niku tunggale? Mbak Sri. Mbak Sri, Enten nggih. titipan Oh, saking nggih. peduli teman dari Belanda. Nggih, paring panjang umur kula jenengan sing atos-atos iki tindak teratat gedhe kendaraan kathah. Nggih, jenengan sehat, panjang umur ya, Amin Mbak. nggih, amin. Nggih, Bu. Matur sembah nuwun. Nggih. Terima kasih peduli teman dari Belanda. Mbah Sami. Mbah Sami. Sami. Mbah Sami. Hari ini hari Minggu tanggal 11 Mei 2025 kita berada di tempatnya Mbah Sarmi yang ada di Desa Randualas, Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun. Mbah Sarmi ini hidup sendiri, nggih, Teng Griya? Nggih. Hidup sendiri. Beliau usianya sudah 80 tahun lebih lah. Lebih. Untuk semakan setiap harinya Mbah Sarmi ini dikasih makan oleh anak dan cucunya yang ada di sebelah ujung. Oke, Mbah, niki enten sedikit titipan nggih saking kanca-kanca sing teng Londo, Mbah, nggih. Apa, Mbah? Nggih. Niki enten sembako. Enten biskuit, Mbah. Enten biskuit. Enten kopi. Gula. Mie. Nggih. Ada kecap. Ada minyak goreng, teh dan beras nggih, Mbah, mriki. Terus niki ada kerudungnya, Mbah. Oke, terima kasih starting di opening dan peduli teman Belanda. Semoga menjadi berkah barokah, selalu dilancarkan segala rezekinya dan selalu diberi kemudahan. Terima kasih starting di opening dan peduli teman Belanda. Sodakohmu adalah hartamu yang sesungguhnya.